Mula kang saka iku yai saka keparing Kanjeng Ibu. Pun Kakang kinen anganti sira yai abiyasa. Dadya kanthi ning laku pun Kakang marang negara Kasipura. Ideping tekad muhung andadar kaprawiran sarta bisa amboyong putri atmajaning Prabu Kasindra. Mula kang saka iku Dimas aja wedi ingkang elan tumuli perdandana tak kanthi yayi. Anlasa ana wasa tumurning curang trapis ngri pendel bebondotan kasrimpet pencalin cacing kasrimpet pencalin cacing oh Pandhawa tata gati wisaya ngintri yaksa sara maruta pawana bana margana samirana lan warayang wis tebih lampahing risang dewa brata miwah ingkang rayi Raden Abiyasa datan mring pringgo bayaning marga ing mangke kanthi ingkang minuwus ingkang aglaring negari Kasipura nenggih dedya wah muka miwah hari muka sampeyan nylebrakake sampure
raseksa krura kagiri-giri keng nyolir prabata abang gawe lagar makuwuh ing pukso apita lawan agra srusinga labda kadhe kalyon panubruka ladala harimuka amba kakang wis pirang-pirang dina tak enteni cumengklungen nyatane suwiji ora ana ingkang sembada mapaki kridanipun kakang lan Jandi. Nadyan to nyambat dewa sing gamane bledhek ora bakal bisa minggirake aku kakang Togok nun wong Pandhawa. Piye kok nganti semene wektune tak anti-anti durung ana ingkang bisa nyempal bebauku. Nek pancen mboten enten sing menang tanding kalih sampean kok mumpun dikukut mawon. Mboten cah diterus-teruske pol-pole ngokeh-okehi pikiranmu. Enggak ndek dok-dok jleng tak tunduk ngoten mon pun terus mon. Lambemu kok bilung dalem. Kowe aja golek bebaten tumrap sayembara perang iki, Bilung. Napa nek mengetekne parkir mboten entuk. Ning ngaten nggih, Den. Sak luhur-luhure gunung niku mesti enten sing ngungkuli dhuwur. Nggih niku suket sing temumpang teng dhuwur gunung. Sak pinter-pintere wong niku mesti kepleset. Sak kandel-kandele kulit niku mesti bakale bosok. Sampeyan namun sok ngegungake diri dupeh kandel kulite atos balunge Sekti Mandraguna Jayeng Palugon. Kala mangsane wong niku nek sumbar bakale aber, apes katiasane. Waladalah, Togok. Pancen nyata yen tonggonku gelar sayembara iki mung kepengin golek sapa sing bobot timbang lawan Wahmuka lan Harimuka. Ciptaning atiku yen to pancen ora ana satria ingkang sembata mapaki kridaku. Lah nek ngoten apa kelakon Dewi Amba kalih Dewi Ambika niku terus dadi perawan kasep. Mara gage undangno endi yen pancen ana satria isih kepengin tak kokop gedhe kon maju mrene kok. Kowe lho goleki mbok nek wong gresek-gresek. Yeah.
kuning angin untorang kraning arga kura-kurnita kagiri-giri ora bumi prakempita padula mangambak-ambak hutan treswar lan lesus ladalah nak sawang pulatane wah tejane piye-piye rumangsaku ana ing negara Kasipura aku dadi buta bagus sing buta bareng ketekan satriya iki piye wah sumunar pekulitane kuning ngemu giring sing siji ireng kowe ngaku sapa wong bagus ayo ngaku sing ana mburi kae sapa Narpa putra Ngastinat majaning Prabu Sentanu Raden Dewabrata lakon marang aku saka ing Saptawarga uga putra Narpa ing Wirata Raden Abiyasa kowe sapa wah kawentar mandang berbeki negara iki jenenge Raden Wahmuka iki kadangku Harimuka wis kenceng tekadmu kowe mlebu ning Blapar Kawat janget cinencang bosen urip kowe yen kena tak eman juragamu kake kowe mulya ora susah reka-reka ngleboni sayembara sapa wae sing wani-wani mlebu ing gelanggang iki tak anggap dadi mungsuhku itu mawur mengawur-wurahan pengaraning ajurit jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Wahmuka ana apa pancen ceceking ati dene iki aku kepengin ngleboni sayembara aja sayembara awit saka kaparenging Jawata ayo ngalno dadamu aja kliya tandingmu kejaba Raden Dewabrata wah maju jangkak kokop getihmu
Petro nun apa ora nambah-nambahin nut mboten Dek mengko yen ana sing ngrasani wala-wala nggih wong Gebang niku ora mathuk atine sithik eram wong parang Gopita niku delalah butane ya sekti tenan oh sekti no niku jenenge Raden Wahmuka kan Raden Arimuka niku pancen wit biyen buta pengpengan niku kowe kok ngerti ben buku-buku niku buku ndasmu wis mulai iki ya oh dewa apik-apikan malah cengengesan jenengan kowe wani ngelokne aku tak suda itu apane ya mbane wong ketir-ketir ya kancane wis tak kurung piye Petruk penake nek sampean maju mulih sengara menang ambek sampean maju mulih butane niku mah cingkrak-cingkrak iso uga malah dek dong mesti ngoten mengke kurang ajar karmu pun malah lenggah riyen openane wong edan mana tadi ayo Hamuk Suramrata Jayamrata imbang mangsa padha kakir buten aku dina kandulane ngati kowe sapa ini nani ana cuma buat mainan ngarepe cuma sadurunge cuma buat mainan ngono ki ngarepe apa ngono kita anakku kok titik cuma buat mainan
cah cilik kaya sampean sing jenenge Raden Harimuka. Iya, aku Raden Harimuka. Wah, rambute ting srempal. Ora caturan karo wong edian kaya kowe. Wah, buta lawas. Ora patek apik. Ya men. Pol-pole ya 150. Yo, ndaramu ndi kon rene sing jenenge Abiyasa wong ireng. Nika pancen ireng tenan nek nika. Sampeyan ampun mlek kalih Ndara Abiyasa. Sampeyan niku kalih Satpam SMKI niku mboten tau menang. Mangsane mainan. Apa rumangsane wong ngeten iki? Gaman tadi mana? Kepruk bendo bongko kowe. Jaluk pecel raimu. Pecel tenan kowe. Kok rene? Opo iki? Weh. Jaluk, Gong. Atah. Dicekel no kok bendone kok. Alah, Masari. Masari sapa? Lho, Masari. Harimau. Kowe arep ngopo? Aku nang ngopo. Arep njaluk arit iki ya kepruke raimu. Lho, kowe sik to, kabeh ki tak nganggo. Kae mau sapa? Kae mau dulurku lanang ya. Yang ketiga omahe Jumapa lho. Ya. Dadi anggere lambene rada kandel kae. Kae wong Jumapa lho, ngerti ora? Kowe ora ngerti larikane wong urip. Lah nek aku ki kepernah adine lanang ngono. Kowe iki adine lanang. Iya. Kowe nek pancen ngedeke sayembara, kowe kudu wong peng-pengan tenan. Mungsuh karo ndaraku, ora arane nek kowe menang ngono. Ora menang piye? Ora bakal menang wong ndaraku. Kowe lah rek wis neng kono arite. Sak omong-omongane lali. Oh. Ora bakal menang. Ya. Ya. Yang wis ngene iki jet ya. Tek ya. Sikutku maju. Yes, kena untumu rampal tak tarik mundur iki entuk dies dodo tarik metu. Omak plek. Wah. Nggawa 76. Jarum 76 Gong udut ora le apa duwe rokok sik ketoke mau nek wong dundum eneng wo reke keri Gong keri ning ndi ya ning kantongane Mas Hari kae mau no jupuk apa piye ya jupuken kondo matur karo Om Hari Subagio ngono. Reke kentun. Reke kentun. Sukul sempal tanganmu kowe. Sing kondo sempal apa? Slempitke nang mburi. Ayo. Maju cencangan ningon-ningon tak gaglak. Oh!
sampeyan mboten bakal menang. Sampeyan mboten bakal menang, kula mboten ngepal kalih sampeyan, Gus. Isin gantung aku. Ing atase wis wani mlebu ning blabar kawat teko ora bisa mboyong putri. Suthik tumraping abiyasa. Nek sampeyan kepengin maju, sakniki mang menteng Gandewa saking katebian ingkang neraka kula kandhanane. Ono apa Kiai? Sampeyan pengen ngalahke Wah Muka Harimuka. Pancen mengkono seranane. Mang mentang Gendewa ideping tekad meminta dhateng panguwasing Yang Agung, nanging beda ring pusaka mang paringi kunir kalinjet. Mang meminta dhateng panguwasing dat ingkang murweng dat, kula pitados menawi Dedya niku badhe wangsul dhateng aja kamulanipun. Tegese piye teka mangkono? Merga niku dumadi saking kawah lan ari-ari. Kawah lan ari-arine putri kalih inggih menika Dewi Amba lan Dewi Ambika. Yen mangkono semingkira Kakang. Saksana mentang langkap ya lumepas kumrit swara jempare. Amit pasang kaliman tabik
kasabeting iloduni tumiba ing tawang-tawang linepat ning tulah manu Sang Kesuma Dewi aku Raden Dewabrata Raden kula amba Raden sepinten to bingah bombong ing raos kula sareng kula sampun muningani jengandika Raden saged amupuh sayembara menika Warhanira sejatine nggonku mupuh sayembara perang iki ora niat bakal palakrama dhewe nanging mung salugu mala kramakake kadangku abiyasa mula reh ning dina iki Yayi Wiyasa wis kasembatan anggarwa Kadangira Dewi Ambika maragaki sira Yayi sun paringi kamardikan sira ora sida sun boyong marang Praja Ngastina nanging sun keparengake urip mandiri ingsun weruh lan aku ngerti lamun to sira Yayi Muna sejatine wis darbe pacangan yaiku Nalindra saka ing negara Parangteja ingkang jejuluk Prabu Salwa ing samengko Siadi sun lilani mbacutake sesambungan maneh kelawan Prabu Salwa mula Yayi budhal menyang pesanggrahan muga-muga Yayi Dewi Amba tetep dadi jatuh kramaning Prabu Salwa Dewa kene menapa lampan ingkang mekatan sinandhang dening kula Dewa Hyang Agung nyunarna soroting pepadang ambo teko mengkono lakonmu ambo Raden kenging menapa singandika Wentala paring pangandika ing kados mekaten dhateng kula mongko sampun kacihna bilih kula dados putri boyongan singandika Raden Dewabrata ya gene ku ora gelem nampa kamardikan ingkang wis ingsun paringake marang jeneng sira Yayi Amba yen ora gelem nampa perkara iki apa kelakon kowe tak tinggal bali menyang negara Ngastina mboten greta kabar pisan menawi kondhanging satriya Ngastina ingkang luhuring bebuden jebul nista pocapanipun cukup Ambo kowe bali apa ora Yayi Ambo bali yo Yayi aja mbok obak-obak kasutapanku nganggo kleceping latimu bali yo Ambo Raden nyuwun pangapunten ingkang Agung kenging menapa paduka mesti sanjata Raden dhateng pundi puruk singandika badhe kula bujang Raden Yayi
apa kelakon pun Kakang Tega lawan si Adi. Oh Soroting pandang sumuluk hamadang isra pasaharian ngenani wadana katon remu-remu wah Dewa Brata kula wonten dawuh penemban aku nututi lan nyawang saka kadohan. Aku mung kepengin jejeke barang sing menceng benerke rembut sing luput. Keparengipun Bapa Guru kados pundi? Jagat iki ana bener werna telu. Benere dhewe, benere wong akeh lan bebener sejati. Nuwun inggih, benere dhewe kuwi bebener mung lambaran pamrih tumrap awake dhewe. Mengkono mau merga saka tuing nepsu ingkang ora pernah. Mula sing akeh-akeh bebener sing kaya mengkono mau anane mung ngeyel. Mbregudul angel kandan-kandanane moh nampa penemuning liyan. Nek diuja bakal dadi winih angkara murka. Nuwun inggih ingkang angka 2. Benere wong akeh wis sarwa wah gingsir manut kelawan titi wanci lan papan panggonane. Bener tumrap wong kene durung mesti yen dianggep bener tumrap wong kono-kono. Taun iki durung karuan yen bener kanggo taun-taun sing bakal teka. Mula bebener sing kaya mengkono mau sipate ora bakal langgeng. Inggih penemban wontene bebener ingkang pungkasan. Bebener sejati kuwi sing dhasar pengadilane sing gawe urip. Iki sipate langgeng. Ora nyawang papan lan wanci. Benere sing mengkono mau sarwa maha adil, maha kuwasa lan maha bener. Ngerti? Inggih penemban. Sapa utang kudu nyaur, sapa nyilih kudu ngulihke. Nggawa balekke sing gawe nganggo. Utang wirang nyaur wirang, utang pati bakale kabeh kudu nyaur pati. Inggih penemban Dewa Brata. Bebener endi sing mbok nggoni? Kula manggen wonten ing bebener ingkang sejatos penemban Goro. Yen kowe pancen moh rabi, kena ngapa kowe gelem ngleboni sayembara? Inggih estunipun labet bekti kula dhateng tiyang sepuh ora kaya ngono carane. Ngapusi menyang awakmu dhewe. Sejatine yen aku bisa maca ana ceceking rasa tresna kowe menyang Dewi Ambuh. Nanging jebul mbok gutak kaya kitan, mbok gusah kaya manuk. Yen ngaku nuruti Rama Parasu kowe kudu gelem nampa pasuwitane Ambuh. Peken bojo kanggo tandha yen lahir batin kowe wis tinemu manunggal. Bapa Guru piye? Pancen kula keni bilih manah kula ketuwan raos. Najan nembe sak pelik urmale sampun dados putri boyongan kula, nanging kawuning ana bilih duk palakramanipun Kanjeng Rama Prabu pikantuk Kanjeng Ibu Dewi Durgandini semanten kula sampun prasetya mboten kepengin mukti wibawa jumeneng ratu saha nglampahi wacat. Aku wis ngerti bola-bali kandhake. Mila saking menika Premban
Nadyan latu purun pisah kalian benteripun, nadyan tos srengenge purun pisah kalian panasipun. Nanging Dewa Brata mboten badhe pisah kalian prasetya ingkang sampun kawijiling lisan. Kula niat badhe gesang satata Brahmacari. Kula mboten nedya cecaketan kalian wanita selaminipun Penemban. Wah. Dewa Brata wonten dawuh. Menungsa munana kalane kudu ketemu lakon loro sing padha abote. Ngibarate kaya wong nemu woh Simalakama. Yen dipangan ibune mati, yen ora dipangan bapakne sing mati. Ning nadyan padha abote antaraning lakon loro mau ditimbang-timbang. Ora ketang mung sak glugut meksana bedane. Meksana kaceke. Semono uga lelakonmu dina iki nek kowe pancen abot wadatmu. Kowe gawe sengsarane Dewi Ambuh. Mongko satriya mono yen to nganti jarak gawe cintrakaning wanita iku gedhe dosane. Ing atase wis niatmu pusayembara tur nyatane kuwi unggul. Bareng wis kelakon boyong mbok gusah kaya manuk. Wah. Ning kosok baline yen kowe abot katresnanmu menyang Dewi Ambuh njur. Batal nggonmu nglakoni wadat saka pangiraku ora dadi apa jalan nggonmu wadat mau mung mergo kepengin nglegani atine ibumu. Bapa Penemban piye? Nyuwun pangapunten paripaksa kula mboten purun nampi dawuh paduka. Jalaran kula raos-raos mriki sakmangke sampun sanes jejering guru kalian murid. Nanging menika sampun mujudaken pribadi ngantaraning Dewa Brata karo Resi Bargawa.
Ambo tekadmu kaya gunung waja Dewabrata. Ing atase tak godha parandene kenceng tekadmu. Ya yen pancen mangkon aku percaya bebudenmu. Tak tinggal kundur menyang Jamur Dipa kula. Punapa mirah ingsun prihatin waspa gong mijil tuku tahatan pakarya sengkang rinemekan Gusti. Siadi sih jarak pun Kakang. Nadyan to gunung iki padha jugruk nanging bakal maksih jejeg hadeke Raden Dewabrata. Raden bali apa ora? menapa paduka badhe tega kalian kula Raden? Ambo. Ambo. Kocap kacarita nalika semana saya ngangsek Sang Dewi Amba dewa kaya ing pambuting kang linampahan hanyarengi dewataning antaka ingkang miber nganglang jagat pusaka ingkang wis dangu pinentang kendhenging langkap Sang Dewabrata ing cipta mung ngagara-gari mring Sang Dewi Murih sumingkir parandene gempung liwong penggali labet gemeter kang sarirane cinaketen dening wanudya bro kanang ngriwe hamara wayang anelesi kang epek-epek satemah lunyu panyepenging Gandewa Preset kang asta jemepet lumarat naratas dadaning Dewi Amba hanjrit hanjula dalah kalenggak teking batin. Apuranen pun Kakang Wong Ayu Ambo lah kaya ngapa bakal penandhangi uripku yen to Siadi
ora mari pangapura marang Dewa Brata. Apa selawase uripku mung bakal kepi-kepi kahanan iki. Ambo. Oh. Raden Dewa Brata, kula ngraos pinten awrating penggalih Paduka dening Gesang Satata Brahmacari. Nanging tinangisan dening wanita ingkang Paduka tresnani. Inggih namung margining pecah menika mbok menawi ingkang kedah sinandhang dening Ambo. Ngentosi wonten ing bungkul pengarep-arep. Oh. Wadananira layu kuna kujang rahnya maratani. Anakku nggih, anakku wong bagus. Ora ngira dene semono tekadmu Dewa Brata Rama. Ing ajeng kula anggen kula prasetya menawi kula mboten purun nglenggahi dampar karo Abon Ngastina satemah. Kula sumpah sineksen jagat saesinipun nglampahi wadat mboten badhe palakrama pangajap supados Bisma mboten anggadhahi turun ngantos lami-laminipun gesang kula Satata Brahmana katresnan Paduka Kanjeng Ibu kula tomboki jiwa raganipun Bisma Rama anakku. Oh anakku nggih, anakku Dewa Brata. Sinuwun sampun karuna ing penggalih. Aku nyam kamukten wae kok. Ancik-ancik marang kasangsaran lan penandhanging anak lanang suwiji ingkang tak tresnani. Oh nggih, anakku. Rama sampun Rama. Malah dinten mangke tetep lestantun anggen Paduka lenggah mulya kalian Kanjeng Ibu. Kula tetep nyuwun pamit badhe martapa madeg Brahmana wonten ing pertapan Talkanda Rama. Oh
kaya pinaku lenggahe Prabu Sentanu mulat Lekasura ingkang putra Raden Dewabrata saya tebih sinawang kaya sumerpet kang panon ambyar kunang-kunange duwe sical saking Pandulu hamung meminta mringsih nugrahaning Hyang Agung tetep ing pangestine muga ingkang sedya hayu tansah manggih rahayu